Kambang ya kena. Jineman mari kangen ya kena. Oh iya, ya. Sinom mawon, Kak. Apa? Sinom. Nyamat ya? Nggih. Nyamat engko di tibane si kucing garong. Pas. Ya Mbak Tuti. Nah. Ditungakne ya Mbak Tuti. Mbah Ji, Budewan, sak keluarga. Sak brayat ana ing dalem kene tansah pinardawa ing kamulyan. Pinaringan kebagas kewarasan. Amin. Dawa umure, sehat awake, lancar rezekine amin. Uga delalah kok entuk usaha anyar Mbak Tuti. Dan duwe kantor MBG. Kathah lho usahane. Lah nggih kathah. Wonten perumahan. Perumahan. Nggih, terus teng Bali menika kuliner. Teng pundi? Teng Bali. Weh, teng Bali barang. Nggih. Weh, kuliner. Terus apa neh Mbak Tuti? Nggih niku perumahan kuliner usaha jual beli. Wah, nggih. Komplit tadi nggih. Ning juga nggih napa cinarane ngoten kewahyan ngoten nggih. Napa mawon sing dipegang kalih ibu kalih bapak niku mesti dadi ngoten niku. Bener. Lah nggih. Nek kula kok mesti ruwet nggih. Mulai gumantung amal perbuatan. Asap. Lah iya. Biayine jenenge wong bejo kuwi ora kena dimereni tuh tenan. Dereng rezekine. Siji wong bejo, loro wong ketrima kuwi ora kena dimereni. Mbok kula didongakne to Pak Kangkong. Lah, aku ora kurang-kurang lek ndongane kowe. Aku ki jane ya Pengen didongane apa? Nggih pripun nggih. Didongakne sehat. Terus sansaya tuwa ya sansaya sae. Terus sing elek-elek diguak. Lah niki mboten ketok sing elek kok nemplok mawon ngoten lho. Lah kowe kudu diruwet, diruwat. Diruwat. Lah di ruqyah. Di ruqyah. Bapak Ibu sehat to, Tut? Alhamdulillah pandungane Mas Kangko sehat. Salam ya. Nggih. Boleh. Arep piye-piye aku ngakoni kok, Tut. Aku iso jebol beteng Ngawi pertama kali pentas ning omahmu kae. Nganti brabrak tekan Ngawi wis pokoke tak ubengi Ngawi. Ngawi, Kauman, Widodaren, Mantingan, 7, 8, 9, 10. Pokoke riyen desa niku nek dereng nanggap Pak Kangko ngoten kaya ndutang ngoten lho. Lah iya to mong ya. Nggih, ngantek goleki tanggal-tanggal nggih Pak Kangko. Heeh, tanggale nganti manut-manut nak tunggal Pak Kangko saiki kok arang-arang. Kelarangan terus ya ora. Angge dicicil gelem kok. Lancar terus nih Pak Kangko, sukses panjenengan sehat kali Budwi. Amin. Ya. Coba aku tak go kangen-kangenan karo Mbak Tuti. Ya. Lajeng kaya ngono. Aja dibujuk ora gawe